Maha Pangapura. Pak RT teras sampun lali mengke nggih. Oke, nak gur ngapura njaluk Mas. Meneh ora njaluk duit ini. Ya, kanggo Bu Ranti kalih Bapak Tetesing Tresna. Monggo aja. Mbok menawi badhe pinerak panggung berkah monggo Bu. Ibu Rakersa pengen nyawer wae. Monggo mriki Bunda.
Iklan Mbak, iklan. Iklannya apa Mas? Proklamasi. Udu. Oh iya saya maca. Ora Mas. Tulung waca nandur dhewe. Ora iso maca kok kon maca, ora Mas. Aku wis wegah kon maca. Lah kono nek titikne komane ning kono. Di mana Mas? Di mana? Coba tunjukin Titike ning kono, komane ning kono. Pinter banget. Mbak Pit, Nggih. iki tamu kinurmatan juga rawuh. Ya. Bapak Haji Yaini nggih. Bapak Haji Zaini. Ya, bener. Kok kowe ketepuk tangan ya, Mas? Ya, Bapak Haji Zaini ya. Zaini. Ya, terus. Supplier KS. Ya. Rawuh. Juga ana Bapak Haji Masuyetno, DKM Masjid Al Jihad Sarjana Ekonomi. Ya, Terus ana Bapak Haji Sutriman, tokoh komplek KS iki daleme Pagebangan. Nggih. Matur nuwun. Rawuh, sugeng dedaran lenggah sekeco bisa Jawa enggak? Nggih. Insyaallah. Insyaallah ora. Kayak Jawa ndok. Oke, Orang sugeng ngira lho. dedaran, nggih. Pak Jeprik lho. Wih jantamune dari kalangan pusat, kalangan KBW metu rene ya Ndek ya. Matur suwun nggih. Simbang malih. Oh niki. Sepundi? Oh sik niki Pak Haji bisa Jawa. Saged Jawi napa mboten? Pancen anu kok Mbak. Oh, ra mudeng Mas. Sing lek aku maca saya suwek-suweknya. Oh iya. Apa kuwi Ndok? Suwek-suweke. Tak lama-lama nih ngene ya. Iya, suwek-suweke iki. Karo ngenteni saweran ke Pak Haji Zaini. Lah iki lho wis dikeki Mas, wis dikek paringi iki Bu Ranti. Oh Bu Ranti, oke. Pak Haji Zaini urung, Pak Haji Masuyetno ya dereng, Nggih. Pak Haji Sutriman, Nggih. tokoh masak ya urung kok Nduk. Nggih, dereng. Ning lagi raga-raga kok Nduk. Golek korek Oh Mas. korek nggih. Aku iki kok positif akhirnya ora raga-raga. Tresno iki ora mendok. Saya suwe malah tambah dondro. Mergo kowe sing ngarai yen aku ora duwe. Najan. Bu, matur sembah nuwun. Najan aku nggono aku kowe wong ra duwe. Heeh. Sing wong duwe wong suka ya Pak Haji ki lho, Nduk. Iya Mas. Pak Haji Jani, Pak Haji Zaini. Masuyetno karo Pak Haji Sutriman. Ya, Bapak Sing Haji. sugih kono, Nduk. Ditunggu permintaan lagune napa monggo. Nggih, kagem Pak Haji, Pak Haji dan tokoh masyarakat. Sendiri juga bisa. Nggih, Monggo, ngoten lho, Pak. Iya. Wes ya Mas. Nggih. Nak ngono anu sinambi ning pamundutan dawuh dari Bapak Haji. Nggih, nyuwun sewu kanggo Pak Mamin, sesepuh kula ugi Pak RT, ugi mangke Pak Madi. Iki trio bos. Nggih, Mbak Anjar sing anyar jumeneng sik karo Mbak Bella. Diwakne. Ae. Monggo Pak RT, Pak Madi, Pak Mamin. Ae. Yo. Bu Ranti matur sembah nuwun. Ditambahi sitok Mbak Fitri Tegal melu ngadeg ngene Nduk. Yo. Mirang. Monggo Pak Enopa, Pak Detarji. Mbak Nyamin.
sekalian dipun pinangkani dawuh Mbah nggih Mbah. Jangan turun Pak. Nun. Gubuk asmara. Oh sik, lagune kleru Mbae, diganti napa? Apa? Gubuk asmara wong ngendikane. Oh iya Dik, wah sih bae kabeh. Ya gubuk asmara to ngersane. Pemara kanca ngono tak kei Dit. Terus piye Mas? Gubuk asmara le. Gubuk asmara. Kleru Mbah ya. Ya. Pak Tomo matur sembah nuwun. Juga rawa Pak Sadi dan rombongan.
oh